Mitra jogging jogging NZR audio jogging jogging di cek cek di. Selamat malam untuk keluarga besar Bapak Agus dan Ibu Siti yang berbahagia. Yen kelingan barang seliramu wong ayu koyo rindu cecu cedro neng atiku jaman bien biede aku iki opo saikine aku mono katon opo bunga susah dilakoni ganti lilo mulo aku rakiro yen sliramu teko maka tresno lungo karo Ardita Musik. Selamat malam untuk Ade Raihan Wahyu Saputra. Jan-jane iki mau selain sopo kok seliramu teko mekatake tresno ora nyono ora ira ora duoyo yen uripku saiki banget nelongso jogging jogging di